Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembung ingkang salah nate diucapaken, sikap ingkang salah uga nate diungkapaken. Fitrah tansah dipun harapaken, nalika tangan boten saged jinabat, netra ugi boten saged tan pirsa. Senajan namung lewat pesen menika ngaturaken sugeng riyadi dumateng panjenengan sedaya. Menawi wonten kalepatan kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sucining ati tumatining laku, mugia tansah minengku ing karahayan lan widodo ing sambikala. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono ya.